kalepatan kula lan panjenengan sakit sinebut ing dinten riyaya punika. Saha kula nyuwun donga pangestunipun supados lancar sekolah saha nitik karir ing masa depan. Dadi wong sukses dunia akhirat. Apa sing kok cita-citane sing kok gedeng-gedenge muga-muga Allah ngejabai dadi wong sing sukses, beri kemudahan, kebahagiaan dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ngaturaken Supriyadi kula nyuwun pamit kula sedaya kalepatan kula ingkang kula sengaja lan boten bisa ketemu dilebur ing dinten riyadi punika. Nah, iya dong, muka-muka pada-pada ya aku ya bisa Kula ngaturaken sing menuju riyadi punika sedina dapat kula nyuwun pangapunten lan nyuwun tambahan pangestu. Ya tak apa dosa-dosaku dilebur ing dina riyadi lan muga cita-citamu tercapai dengan dimudahkan Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Kadyo tak aku ngamuni. Bacaan ora ajir pedina iki. Sugeng riyadi Bu, sedaya kelepatan kula nyuwun pangapunten. Iya padha-padha nduk aku dadi wong tua semono uga enek klera-klerune ya ayo dilebur ing dina bakda riyadi iki. Amin. Riyadi Bu, ngaturaken kelepatane kula kalih panjenengan sing kula sengaja lan boten sengaja kula nyuwun pangapunten nggih Bu. Nggih, sami-sami, Nduk. Kirene dinten bakda riyadi nek wonten kelepatane wong tuwa ya dilebur dina bodho iki ya, Nduk. Panjang umur, sehat selalu, rezekine lancar, cita-citane tercapai ya, Nduk. Nggih.